Bayu? Iki ora krasa yen to umure awake dhewe suda sedina meneh. Nggih, leres. Nggih to, mlakune dina niku ya tegese umure suda sedina. Mula jroning isih ana nggunakake mripat padang awak sehat ya padha nandur kabecikan pamrih besok bisa ngunduh bab sing becik. Nadyan kodrate suda sedina tetep disyukuri. Nggih. Suda sedina tetep diparingi sehat walafiat, Mas. Merga dalu niki pancen ujupe tasakuran kok Mas Gareng. Nggih, pun tasakuran. Apakah arti dari tasakuran? Niki nuwun sewu wong panjenenganipun Bu Samini itu hajah. Berarti beliau tetap memegang tasakuran itu karena tanya itu tanda orang yang imannya tebal. Oh, ngaten nggih. Orang yang imannya tebal jangankan kok diberi sesuatu yang membahagiakan, diberi kesedihan pun tetap bersyukur karena Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitas umat. Leres niku ta. Nggih. Terus sah. Sahnya harus diketahui oleh orang banyak seperti malam hari ini. Ora kok teges pamer, ora teges umum. Boten wong syukuran niku pancen kudu disekseni wong akeh kok. Nggih. Nah, terus kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan seperti malam hari ini. Karo lek-lekan. Lek-lekan tirakatan nyenyuwun nyadong ganjaraning Gusti pun sing genah ngoten. Nggih, terus terakhir tapi jangan lupa anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang tetap kita tunggu dan mboten sah nika-nika tujuane. Leres. Nah, kula sak madya wae. Sak madya. Sing penting cukup. Nggih, wong wajan nggih wong sing penting niku kula seneng ngono. Sing penting cukup diwenono akeh wong ki kedunungan serakah ya tetep kurang. Nggih. Kula kudu duwe watek pira-pira tetep disyukuri cukup. Leres, nggih. Cukup ki duwe omah iso cukup, nggih ta. Pengen mobil ya cukup, nggih ta. Nggih. Ora ngongso-ngongso, ngoten lho. Nggih, bener-bener. Jane asline nika enten wong duwe penemu bahwa uang itu sebetulnya tidak segala-galanya. Nggih, terus karena dengan punya uang kita bisa membeli jam tangan tapi tidak bisa membeli waktu. Leres. Dengan uang kita bisa membuat rumah sakit tapi tidak bisa membeli sehat. Nggih. Dengan uang kita bisa membeli kesenangan tapi tidak bisa membeli kebahagiaan. Leres. Niku makanya uang tidak segala-galanya. Kembali lagi menungsane itu seneng bersyukur apa ora? Nggih, nek ora seneng ya urip iki isine mung seneng tok, ning ora bahagia, ning mung seneng. Seneng. Ning nek wis bersyukur ya bahagia. Nggih, pun pokoke wis iki saiki usume manten anyar saiki. Usume manten anyar, usum udan niku usum pernikahan. Nggih. Mbak Fahmi ya wis ana krama. Wah. Dadi wis copot bandrol saiki. Pun wis. Wah, BPKB-ne wis dianyarke wingi wis dipajeki. Wah, pas karo musime buka duren. Iya. Aku wis. Ya selamat ya, Nduk. Moga-moga awet ya. Amin. Wis. Sing penting ki awete kuwi. Golek wong lanang ora sah sing neka-neka, sing penting lanang urip. Lah nek entuk sapi lanang oh ya. Iya, ya wong lanang kita urip kekarepane. Nah. Mbak Fahmi wis rabi mburi geger iki ya wis. Waduh. Kowe ya payu. Wah, tekone kok jero e. Lho. Wong wadon ngendi sing ketula-tula kok. Wah, selamat ya, Le. Saiki dhek sing ketula-tula ya. Selamat. Moga-moga bahagia. Bahagia ya lahir batin diwet. Mas, Juli. Aduh. Juli apa Agustus? Juli. Ya, sida. Sida. Mbok. Ya sida ta. Cekake ya aku sing disuwuni tulung kon metro. Ya wis ya. Nggih. Wah, pas gagalan kene
perang kono ya mburi perang aku bar. Ya ayo. Ora. Aja. Wis mboten wis pokoke wis. Tak dongake entuk wahyu judul. Amin. Ya nikah ki sepisan kuwi wae. Nggih. Mas Alfian iya. Sok nganggo basan kae ya, Truk. Ah iya. Nganggo basan kae terus bahasane bahasa kuyup kok. Ah iya. Buntute ketok wis sithik ayo. Ayo saiki wancine tetembangan. Ayo nembang. Ana kidung rumaksa ing wengi teguh ayu luput ing lara. Teguh nyata ayu. Ayo. Luput bilahi kabeh. Jem setan datan purun paneluhan tanana wani. Miwah panggawe Allah gunane wong luput. Genia temahan tirta maling adoh tanhono nyaket mring kami guna duduk pansirna padang rembulane tanggal siji ya Mas Gareng yen pengen urip lumayan sregepono anggon ngaji salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin wah diselani sholawat nggih mergo lek kagungan kersa ki komplit Mas ya pengajian gitu ya ono ya wonten musik pop mula nggih wayang kulite nggih padang rembulane tanggal loro ya yen pengen urip lumayan sregepo ngaji ben ora bodoh salamullah ala Tuhan Rasulillah salatullah salamullah ala yasin repote dadi petani salate aja nganti lali apa meneh yen wayah tandur salate aja diundur yen garap sawah salate aja nganti wagah apa maneh yen wayah panen salate aja nganti lereng salatullah salamullah ala Rasulillah yen dadi sinden salate wis mesti open sinden asmane Mbak Fahmi sregep salat lan sregep ngaji yen dadi dalang tansah sugeng
pring pangeran dalang asmane Mas Nuryanto salate wis kaneplino dadi yoga salate blas ora ana apa maneh sing tukang gendang ora tau salat seneng wedokan Alhamdulillah salah syukur iki cedhakane maratuwane lho aja seneng wedokan ngono iki mbok kreksa jeneng apa ayo ngerti genah kene iki daleme mara sepuhe sing ngendang kok doneke seneng wedokan terus aku mara tuaku dhewe mara dhewe kok oh ya terus nesu sing ngendang to ora ngene lho Mas kok sik aku ambekan tenan ya apa-apa ki lak delok situasi kondisi nggih situasine Mas Gareng sehat kondisine fit nembang sehat fit nek yen dikonoke mau ya modar dadakan lho ora nek nyatane isih omong kok isih omong lho tegese jek sehat ngoten lho sehat-sehat nek yen seseke kaya ngono irama kencenge kaya ngono olahraga ya mene iki maling ngono piye ya ora jenenge tembang dikendhangi po ya jenenge kumpul karo kanca ngene iki lho gitu jeneng awak anu lara kumpul kanca dadi sehat kumpul kanca kaya ngene iki mati mendek kumpul kebo pokok kleru kowe enak lu gotok malah dijak ngobrol karo wong ya ben wong wajibane dhewe-dhewe kok ya wis rasah nesu sesuk ganti yoga aku sesuk arep ganti yo ana ayo ganti wis aku rumangsaku yen kon ganti yoga wedok wae ayo Mas yo ganti yoga wedok ya tetep jago sing aran suci ora aku tetep kok agar ana sing ora jagong aku matu delok tak goleki dukun madya santet kowe boloku sakmene iki gur teguh tok lho ha iya oh delok kowe ngapa rasa nesu ora nesu aku urung nembang kok kon nesu wis no aku urung piye status heeh sinden dalang yoga status dagelan urung oh arep ditembangke lho lah ya no repote ya tadi sinden ora usah mbok ajari tak omong dhewe ya wis saiki mau sinden wis ta heeh Mbak Fahmi tahun ngarepmu ya haji Mas Nuryanto sunate ge 65 iya sing ngendang wis Mas Gareng saiki iki ya kabeh niku kudu adil heeh no saiki komplit nek biyen dalang yoga sinden heeh saniki dalang yoga sinden lawak ya komplit nek ora komplit kok tekoke karo sing agungan kowe ora kesel to wiwit sore omong terus ora kesel mungkin iki kono omong kok aku iya nggih pun mriku senengane daun jarak kok ora jarak piye sesasi puput prei kowe wong diudani ae ya engko sasi ngarep ijole sing ngarep poso lho ya prei sasi disyukuri lah iya yen rame nggo nyambut gawe ya ta ya sepi ngaji ayo ora yo nggo adol-adol kuwi kok aku sida nembang sida nggih mau tak rungokke ora ganggu aku repot ya neneno bocah sikit tenan kok nenon Dek wancine aku opo to jane Ake mau ngajar sabotase anggere ana wong arep nembang. Ya. Repote dadi dagel. Wis adil saiki. Sinden dalang yoga komplit dagelan. Pengendang-pendangmu ki tau selentak sapi lho. Piye to? Piye ngapa? Nembang urung gong wis dideng. Lah terus piye? Aja diabani ngono. Lah yang jenengan mau piye? Repote dadi dagelan namun medhun. Oh, katut.
Ayo munggah terus ora usah katut. Aja gelem katut karo kanca-kancane. Din, ayo munggah Din. Kok iso diri kon munggah? Oh. Aku anggere musuh sak enom tak kon munggah. Repote dadi dagelan. Ayo ya. Tansah sungkem ring pangeran. Ayo. Terus. Dagelan. Wis aku tak golek wayangan liya wae. Ning kene kowe ra bolo yoga ra bolo sinden kroyok. Ora, mboten. Oh, mboten piye? Wis ora usah nesu-nesu. Goleki kanca Mbak Elisa. Wes ora. Lah piye? Mending mulih. Amin. Ngono kuwi enek lho kon aku biyen banjel ngono ki turutan. Ye, wis ora usah nesu-nesu. Ya Mbak Elisa mriki Mbak Elisa. Ora. Tenan aku ora wis ora. Aja nglukre kaya Sontoloyo. Oces. Kosek. Ya apa to, Kok? Kosek. Wong wedok ayune kaya ngono kok do iringi Sontoloyo lho. Aja kaya aja nglukre. Kowe aja ngadeg sik, aja mlaku sik. Aja ngadeg sik, aja mlaku. Wong ayune kaya ngono diringi Sontoloyo. Lah piye? Lah apa jenenge kowe? Oh, jenenge wong senengane dhewe-dhewe ya. Kok sik ta? Sontoloyo nembaku. Oh, ora ngerti ya. Ora ngerti. Oh, nggo tayub ngono kuwi. Aja nglukre kaya Sontoloyo. Tes. Kuwi gedhe ngono kuwi wis mateni yoga pira kuwi. Oh, gat. Ya wis ngene nganu nggo nglegani arep diringi apa wae ora masalah. Monggo Mbak Elisa katuran mriki enggal nyanyi Mas Goreng pun ngantosi Mbak Elisa enggal aku seneng nggon kuwi tok liyane senas. Apa kok jazz. Men saiki runtunge sekop-sekop entuk kok. Ora jane kira-kira kowe iki sewengi iki ngentekke tayub pira to? Iso apale ra umum. Yo ben Mbak Elisa. Mas Bagong Gojres sugeng enjang. Yes, mulai kisruh meneh iki. Kisruh piye to? Aku agar krungu suarane Elisa iki wis malah mumet ning ngene. Pripun kamu metni mau ditinggal ngono lho. Lah soalé kedepan ki goblok. Nggih ngapunten. Watak wantu dandang sumyang jiriwanji. Warsi ki maratuaku Watak wantun dandang sumyang ciriwanci. Oh ciriwanci tak kira ciriwarsi. Warsi maratuaku Nek yo kowe arep kopiye wae gedhe pangapuraku mergo kowe iki wonge sing ayu ora njaba tok jero yo ayu. Oh napa? Kok jero men wis ngerti jerone Napa barang. ngateni? Wis didelok bugareng ora sak-sake lho itu jerone. Terus tau ora tau nesu jero ki mencap-mencap. Oh alah. Ah niki Mbak Elisa. Panjenengan anu selama napa niku berbaur dengan wayang kulit. Piye Mbak rasane? Napa ada kesan apa tersendiri ane? Lah niku benten-benten setiap benten-benten ora beteng-beteng. Benten-benten. Setiap wayang kulit itu punya ciri khas masing-masing. Ya, ada walaupun sama namanya wayang kulit, tapi itu tergantung sang sutradara komando dalang. Betul. Nah, iku sik membawa sik paling utama. Nek bintang tamu sinten mawon napa wiyogon sinten mawon tapi sik paling utama dalangnya siapa lah itu sik membawa. Padahal utama saiki rasa. ora tau dalang lho. Ora tahu ya? Ndak utama wis prei suwe kok. Oh, maksudnya duduk kuwi. Saya tua jak omong angel men. Iya. Lah utama ta
Wis ora dalang saiki. Ibu, kok utama iku isi. Utama tuh utama. Yang paling nomor siji, merji. Yen melu lomba ki utama nomor 3. Angel iki lah. Gawe mut aku ngrungokke suaramu mumet. Oh nek ngomong ngono ki malah medeni. Paling utama itu dalang. Okay. Kalau yang lainnya mengikuti pendukung hebatnya Mbak Elisa ngoten niku lho Mas Gareng. Ya itu iso ngerti empan papan. Betul. Saiki aku nyinden, saiki aku dalang, pamane ngoten niku iso ngempake panggonan. Nah, itu yang diharapkan memang seperti itu. Mbak Elisa wis pokoke luput sinatur wis. Mancing ngajur-ajur. Nggih, tenang. Kalian melihat masyarakat masyarakat. Itu dalang itu kan setiap tempat itu masyarakatipun benten-benten juga. Masyarakat. Pancen jonyonget kabeh. Aku masyarakat kok masyarakat. Nggih, iku. Masyarakat itu bahasa Indonesia, bahasa Jawa masyarakat. Jawa Indonesia tetep padha samarakat sama. Ya, dadi ngene lho Mbak, Jawa niku ana sing diwaca A, tetep ana sing diwaca A. Mila niku kelebihane Mbak Elisa itu mau belajar. Nyatane ya iso anu dalang gagrak ngayoja Mas Gareng. Oh Yogya ya. Aku tak nyuwun tulung ora ketang sak cemlingan ben ada-ada cara ngayoja. Ngayoja. Ayo apa Mbak? Terserah panjenengan. Songo mawon nggih. Sing cara anu yen iso cekoke Pak Muncul Hadi Prayitno. Pak Timbul. Ayo Timbul karo Muncul kok. Ora sak Muncul iki jeneng bis. Oh. Timbul saya dikira ya bis saya. Muncul ki jenenge dagelan. Monggo, ayo, monggo. Sama nggih, Pak? Nggih. Mbak Elisa. Nglir bawaning kang sinong wati gawe kelar nararyo mbek srusutira sang mangrempak suranggang koro kita umangsa sapun jebul ora mung gunume tok ning kepinterane pancen linuwe. Wah diaturi kok buktine iki mau yo pelan wis kaya wah iki wis tenan lho iki iki nun sewu nun ya sok ndalang wayang kulit sewengi muput nggih kadang kala nggih kadang kala diminta sewengi nutu kadang kala nggih namung 3 jam napa kawan kuwi ora ana kendalane ora ana halangane nggih wonten nek dalang putri niku nek suluk lancar mawon, tapi ngen sabetan menika rada aurat susah. Oh, mergone gerakane terbatas. Piye ngono? Lah piye kok sabetan kok angel piye? Wonten halanganipun. Mbok nganu sadurunge dalang dicopot sih. Ya angel kok dicopot kuwi wis nemplek. Oh alah. Lah iki sampe ra mudeng kok. Nemplek lho Rek. Ya nyabet kan ono halangane. Kudune ngene terus lho kudune wong lanang lho. Iki lak lho. Oh iya. Mergo nek alangane. Ana alangan. Nek nyeprak banter wong wedok. Apa? Nek nyeprak wong wedok banter. Kok iso? Ora enek alangane kok. Paning yen blet pipis. Wong lanang dikareti ilang. Lah wong wedok sing kareti apane kok? Kok iso tekan ngono iki. Apa ngono kok pipis. Ora jelas. Tapi saya salut dengan Mbak Elisa. Ini sing diarani yen cara tumone mentes. Tumo itu apa? Kutu. Oh, kutu. Kutu kok kutu. Oh, kutu. Aku kutu. Kutu. Tegese mentes ki berkualitas. Bener. Oke, sak sakit-sakite nguri-uri.
nguri-uri budaya kang adiluhur. Mbak Elisa, kalau lagu Sulawesi apa Mbak kira-kira? Ayo. Itu saya yang nggak tahu. Yang paling sering Anging Mamiri, tapi kalau Sulawesi Tengah beda lagi. Cuman nggak hafal aku. Oh, mantap. Iya. Tapi Anging Mamiri itu sudah familiar. Ya itu Sulawesi Selatan tapi. Oh, Sulawesi. Oh, podo Sulawesi ini wis beda. Angin Mamiri. Ya. Tolak angin ono ora? Beda. Anging, bilangnya angin. Oh, angin. Ya, kalau di sana tuh balik bagian belakang diganti misalnya ayang. Oh, ayang. Ayangi ayam, pite itu ayang. Oh. Oke. Ono. Gareng ayang. Ayang gareng. Kok dadi gareng ayang nu. Gareng ayang wong. Nggih. Oh bener itu bisa. Lah saiki anyang-anyangen. Salah. Aneh-aneh. Wah, jan. Aku tak nyuwun Mbak Elisa ge nembang Anging Mamiri nggih. Wah, ya. Tapi ning kose gen ditata sik. Wis iso mlaku. Gen persiapan Anging Mamiri. Ning sadurunge aku tak nyuwun Mbak Elisa bawa kula pasrahke remenane panjenengan apa mang bawa senengane panjenengan. Ini ada permintaan dari Boyolali menika Melati Rinonce. Oh, Melati Rinonce. Ya. Oke, silakan. Saya aturkan dulu. Nggih, ayo dibawani. Melati Kangkatul. Iya. Monggo. Iya Mbak Elisa, monggo. Bayang apa? Kangkatul. Eleng kok oleng. Oh, saking oleng ragil. Ayo. Rancen Lanjut, mana? Iki pasanganku mawarku neng kang kudu semandi. 14 pewayangan, ayo. Dini,
Terima kasih. Bocah kok Melanti rinonce dadi wewayangan. Nah. Bocah sik Didin. Apa? Bocah kok alus mulus ora kaya dini iki. Lah piye ta apa ta? Jogete ya luwes. Aku kepengin nyoba calus iki apa iso joget gedruk kok. Gedruk. Piye Jenengan contohnya. Oh, aku kepengin iso. Lho pengen iso kula tak kon jogeti gedruk. Gedruk kendangane piye? Gedruk piye ya? Gedruk kendangane piye lho? Oh, dundak nek kuwi lho. Gedruk iki ngono kuwi kok. Aku lah. Kakak kuwi to, Pak De? Iya. Kayak wong nyebrang kali ya. Kuwi ana lagune nek gedruk kuwi. Napa? Apa lewung? Lewung ning gedruke. Oh iya. Ya. Ya, tak jajal dini men. Kuwi tak meneng ning Petruk. Ampun to, Mas. Wes. Mumpung gelem ayo. Kula nggih kados Mbak Elisa ngoten niku wau lho. Apa? Mbak Elisa ki pinter, ayu ngoten niku lho, Mas. Mosok dipetok-petok. Besok yen jagongan wong loro tak lem dhewe. Nek Mbak Elisa kan ora duwe keluwihan mong ayu pinter. Lho. Nek kowe ayu pinter petruk telu. Kudune seneng entuk telu ora gelem. Kuwi loro tok ayu pinter wis. Nggih, mbok menawi Pak Bu sing ngersakne mantu petruk monggo. Iya. Ora cedak marang ya guys. Yo, diaturke. Gedruk. Lewung. Ayo, iya. Gedruke ayo. Sini jogete. Sasik nyanyi, yo. Iki tutuke karo joget. Bareng kuwi ganti dini. Ayo, Mbak Elisa sik. Moga. Tenan lho. Ayo, lanjut. Bait kedua. Iya lho, bait kedua lho. Ayo. Kinder benci waraga. Nantang rasa. Mene sing kamu. Terangmu ya sekara. Bisa ngeluh ke hatimu. Sini, ngetek ini. Ganti Mas Gareng, ayo. Ayo ganti. Ayo Mas Gareng. Tengah jeng. Ayo Mbah, arep Mbah. Ayo. Ayo Mbah, monggo. Sabda angin terasa sirana yang sisihku mungkin Gusti ngletani.
awas. Kok nesu iki ngapa? Wis awas kowe. Ya jek awas yo jek nemu guna awas ngene iki. Dadi godhong mau nyuwek dadi banyu mau cewek. Mau nyawuk. Nyawuk. Digo kuwi. Nyawuk digo kuwi. Agar sing wedok ayu-ayu kendangi tiba giliranku klenyat-klenyit. Wong piye kira yo penak kaya ngono kok. Ya Pak, ya Pak ya. Ayo. Sabda pati mungkin ghosting lila kesaku pada kita mati. Kowe kena nganu aku kena ning paling tidak menghargai sing joget ning mburi ya. Dihargai. Ya ben kok kono iso menyesuaikan iringan kok. Oh, kowe ketoke ngeblong aku ning kowe malah ngerjani mburimu. Kae wis mate kaji lho kae. Mbon ngagomo ngoten niku iki. Wah, kowe pancen. Wah, Makasih ya, Dik. Piye Mas Garing? pancen iki anak wedok ki ora mung Putu wedok. Putu wedok. Nggih, Kowe Mbak. saiki tak kei predikat sinden petuk. Lho ning aja kleru, sinden petuk ning Nggih. motuk. Ya, heeh. Nek jek ning petingane. Bentene napa bentene? Petok kalih motok Loh. ngono. Ketoke koprak ning di dalam kekoprakanmu timbul beberapa keistimewaanmu. Nah. Nah, iya. Matur nuwun, Pak De. Ya, makasih ya, Nduk. Nggih. Oplak gek lungguh kene. Ayo. Riyen to? Lah kula di mboten bisa ngene. Aku duitku kelong. Ono dhewe kelangan ya. Matur nuwun. Nggih, terus Mbak Mbak Suci ayo rene. Mbak Suci rene, Mbak Suci rene. Monggo sik sadurunge yo Malik Slendro iki diratani. Mergo iki di live streaming ya ta. Nggih. Kuwi tekan ngendi-endi nyiarke iki gandeng Mbak Elisa saka Sulawesi iki mewakili lagu Sulawesi. Betul. Ayo, kita kirimke kadang-kadangku Sulawesi. Monggo Oke. selamat mendengarkan. Iki mewakili lho ya ora anu. Nggih. Ya ta diaturke angin mamiri karo ngiling-ngiling. Sing nyanyi Mbak Suci. Oh nek Mbak Suci anu sik iki kukur sik. Bar angin mamiri lagi Mbak Suci. Oke. Monggo, ya ta diaturke ta. Yo Mas Nanda, deng tak deng tak. Yo, monggo yuk. Yuk. Alaling, aling, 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 aling.
Ya, iki. Gon vokal pira swara yo. Ini. Yo yo. Matangku mamati. Ditekke suwe lagu, terus sampe dibalekke ning omah. Betul, betul. Derek reman Pak Bayu. Walaupun ini beda suku antara ini Bugis, kalau yang Sulawesi Tengah tuh Kaili. Oh, beda ya. Beda itu kayak kalau sini ada Samin, ada Osing, itu beda. Terus. Lah ngrembug Osing iki ana sing ngersake Gelang Alit. Oh, ancen. Saking Bapak Supriyanto kalih Wulan Andung-andung. Yo Mbak Dita sik kene. Kene Mbak Dita. Oh, turun, ayo. Gelang Alit, yo, diatur iki. Monggo. Ini diurutke. Gelang alitku wis pasang. Kuwi kan arek mamiri. Nggih. Mula karo dieling-eling, heeh. Mulai madange ae ditukai. Ha iya. Ayo. Ayo. Ayo bali sik, umbul-umbul mlambiangan. Ya. Membiak mayone man. Wah. Yo, jadi. Membiak mayone man. Suarane yo. Suarane gandeng Neno belambiangan. gendeng nyerah ngerambiai Nusantara. nyerabai Nusantara. Ano iki Mbak Elisa juga banyu Banyu wengi kenang
iki ya manut kono wong sing bayar kono. Aku joget ora dikejar. Nek kudune dadi sampean wis dikeki 50 ora kendangi. Uang 50. Uang 50 kembali. Angkat ora mbok kendangi ditenono kowe. Ayo Dit. Lar langit lalas. Setruk apa belajar? Apa ajar setruk kok, Dik? Aku yo manut kendangi kok. Yo. Lar langit lalas sangkan Apa ora beneran iki apa to? Tabu apik-apik kok. Wes, wes arep leren aku. Ngewangi, ngewangi. Ngewangi kowe. Oh, ayah apa seneni. Aku lek ndek tadi. Oh, gue susu. Kowe kupinge sing kendangane jebol kuwi. Kadung lesu kok. Tangane belanja, Dek. Tangannya belanja ya, Dek. Oh, biar. Iya, Mbak Elisa. Ayo, Sa. Lorlan kidul lalas angkat. Ngene seneng atine. Main timbang nangis. Aku ki jane mayat jane. Ngono wis ora. Kok mayat gitu? Mayat. Oh, mayat. Ora bengok suarane. Mayar ngono. Bayu kupinge bosok. Ya. Ya Dit. Kaliwiat liwiat. Iya. Yuk. Tadrong entang dendung trut. Kok sik ngeyeli apa iso? Ben tak kendangi dhewe. Sing penting alarase pas. Ayo, Mbak El. Ayo El. Tanah India kumaliareng Taman Sari Nusan Toro Belap jangan. Kumalaran Taman Sari Nusan Toro belap jangan kumalaran Taman Sari Nusan Toro belap jangan susah Yuk, diatur kita gelang alik, monggo, yuk. wes galakon samene lawase
Ganti Mbak Suci kene, Mbak Suci. Sampai merakoi. Mriki, Mbak. Mbak Suci gendang mriki. Panontone pun nganten. Mbak Suci, Mbak Suci. Mbak Suci gendang nyanyi yo Mbak Suci. Mbak Suci pancen gedhe. Tak. Wis. Ojo sih. Wis. Pilih santet Banyuwangi apa Bali? Ojo sing wingi wis netes sih. Ndi, ndai. Wis. Ayo ojo. Jarene netes. Arep tak asinke kok. Ya udah aman. Iso to wis diasenke to, Dik. Ya, malik melok intro cantrik Jaipong bajing loncat Mas Gareng. Tak kirimke para kadang pandemen napa niku sing ana Jawa Barat, sing enten Bandung. Nggih. Taman Jawi. Oh nggih. Ya, terus kula ngentune dateng Bulurah Purwosari. Oh nggih. Pun sak anu perangkatipun sak keluarga, makasih oleh-olehe pun tak tampa. Udah, esuk mulih berengkut kae ya. Yo monggo, Indra Cantrik Jaipong monggo yo, Cak. Terus deben eneng Pak Karinaya nggih niku arangsemene almarhum Bapak Blasius Subono. Salam untuk konco-konco Nuroso yang pada malam ini ngawontenaken konser gamelan karya-karya almarhum guru kula Ki Blasius Subono. Nuroso ki ora kleru anu ya, sing bimbing ya almarhum nggih Mas Bono nggih. Nggih wong niku krawitane Pak De Bono. Nggih, Mas Nuroso, swarga langgeng Pak De. Amin, amin. Karya beliau iso tak go nganti saya ini. Amin, amin. Wah, yuk.
Alhamdulillah. Sing bareng mirsani live streaming diratani saka ngendi wae. Nggih, saking. Ya mung mewakili daerah-daerah. Nggih, pami wonten kuciwanipun nggih nyuwun pangapunten. Oh, nggih. Malik pelok barang ya Mbak Fahmi kene. Ana sing ngersake sarung jagung pelok barang. Iki. Ini Mbak Fahmi. Ke Taman Asmara iki. Lah iya lho. Petaram, truk. Kirangku kowe tan citra Mas Dedi. Ya. Mergo suwe taen nane dudet. Ora mencelek to. Senes. Aku arep gawe grup dhewe. Layang. Ya. layang Bener Mas gawe grup sing ngendang Petruk, sing beduk Bagong. Yo. layang kina wama Kamu dipotone sih anak. ruta rasaku ngantu nonano bijer krungu semaya elingayen tak enteni kledang lah kae Mbak Puri ora wis kuwi ayo lakae bocahe teka mangga buka bonang mangga yo Terima
syukur kata lepat diagung pangaksami. Mas Gareng arep paring dawuh apa ayo? Nggih mboten langkung mugi sami pinanggih sanes wedal kanthi lujeng sehat nirhing sambikala Mas. Manten kalih antuk wahyu jodoh ya Mas. Jodoh wahyu jodoh mugi langgeng anggonipun jejodhoan lan enggalo pikantuk momongan. Amin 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 amin. Matur